Anakku wedok sing enek Jogja kuwi lho. Apa ora ngerti kowe kuwi? Wih, kok. Lah kuwi sing ngarep mbok ngendi? Waduh, jare Pak Dironggo we meneng bae ditekoki ki mang enek apa ya? Ki jare rene iki enek ngendi wong iki janjian iki? Ah, golek isik ah. Wih, etek kaya kang kupluk kae. Ngopo? Kang, ngopo kang ngene iki? Ngageti wae. Kok ndi yo? Awis. Yo, goleki Pak Dironggo iki nganti yo. Jare enek ngomah ki Kowe ra nang bae ki lunga rene wong iki. maksudnya piye to? Iya, wong iki ditekoki ki meneng bae ya, Mas. Lha kowe apa pethoke, Mas? Ya tek ngerti nek wong meneng ae. Kok ngomahe kok. Sing nang omah dhewe to. Eh, Ya aku yo ora ngerti kok ketek. Lah kok ngerti aku nang kene? yo kebetulan wae ya iki ngopo yo nenek kene iki. Jujur wae ya wis nek ngomah iki padone Mbak Yumu. Para duit garapan sepi. Yo, Wis ngono kuwi watahe Mbak Yumu. Piye kuwi to? iku mang yo ora ngerti Pak De. Ora ngerti. Lah kowe iso ngerti nang kene, yo nang kene Pak Dironggo. Amang sing ngandani ibuke ya kuwi janjane ngerti ora, tenanan iki, ora guyon iki. Ora lah janji serius men ki. Yo kene to janjane anu jasane ngopo sih? Lah iya Pak Dironggo ki rene. Ora biasane Pak Dironggo kaya ngono wae. Kowe kenal dhewe Pak Dironggo. Wonge kaya ngono mosok ngantek sedih-sedih tenanan ora jas lambemu cegegak kowe. Lho yo jerene ki mang rene tenan. Ayo apa to gerak-gerak kekeson kae. Aduh ora pedet 10. Oke, kowe ki enek kene yo wis wae. Aku mang aku jas aku. Nang ngedem pikir Mbak Yu muring-muring betah aku ning omah. Yo kur ngene iki. Ya terus piye maksudnya piye? Enek wedange lho. Ora duit aku jas tenan. Tumpah ora duwe duit nggo tuku apa jas lah ngono kok yo gerak iki aku. Yo. Wong kok seprono sprene kur ngapusi. Ya wis Kang nek ora ngerti. Iya, lan salah ngerti aku dhewe butrek lan ngendi wis. Arep goleki Pak Dironggo kono. Golek ono kayak CS-mu golek ono kono. Gak ilang ya, kamu golek jas. Ya suwun yo Kang. Beh, lah wedangku nang mbok ombe to. Jare kowe ora duwe duit, ki dudu esmu to. Ya wis tak ombe. Beh, kepiye to? Jas iki ku karek iki duitku malah mbok ombe. Jancuk we jas. Diamput goleki Pak Dironggo isine gerupung yang-jangan enek. Yo, are wangi bendino muga kowe tak goleki kok ya malah ora tau ketemu. Are wangi go ngimpi, are wangi nangis mung mikir kowe. Malah krungu kabar sing ora kepenak meneh. Ayah iki dadi wong tuwa ya mung pengen ndedonga muga-muga kowe sesuk-sesuk kuwi luwih manggon kepenak. Maksude manggon rezeki, manggon sakabehmu. Ora ana alangan meneh. Sing wis ya wis, luwih ngati-ati iku kowe. Mbah Ronggo. Loh. Ngopo kowe Mbah nang kene? Beh. Kowe to, Rep? Lah kowe ngopo Mbah nang kene? Rene no, rene iki kene. Janjane nek apa to? Aku ki ya piye wong ya jenenge anak lagi entuk alangan. Aku ora golek ya kepiye, kabar ya ora enek. Apa meneh mau bengi kuwi krungu
kaya ngono kae. Anak sing endi to, Mbah? Anakku wedok sing enek Jogja kuwi lho. Apa ora ngerti kowe kuwi? Wes sik. Lah kuwi sing karo mbok ngendi? Lah, tak anggap ki bojoku pira to kowe iki? Anakmu sing ning Jogja iki sing endi to, Mbah? Wah, aku lagi ngerti iki lho. Lah prayogur sing ning desa iki to. Saiki nek kaya kowe coba dianggap jenenge wong tuwa nek anakmu kuwi lagi ora kepenak, ya kepengin takon-takon piye kabare. Ana kono kuwi mau. Apa ya anake mung cukup nek pamor. Apa nek seneng tok lah ya ora. Ya ora mah itu, Mbah. Saiki jenenge anak. Ya apa meneh anak wedok. Yo grantes nang ati tenan. Dadi iya ya. Wong ya suwe ra petuk, gek yo tah wedok gek tuh kono tuh kene kan ya. Jadi saiki ngene wae. Iya ya, sing penting kan kono ora apa-apa. Ya isih iso ngabarke. Jadi kan ya cara-carane awakmu isih ayem matine. Ya wis Rep, aku matur nuwun banget, aku mbok gawe masukan. Masih aku cah enom ya muga-muga kabeh iki tak dadekne saranku kanggo tak lakokne. Ya ngene, Mbah. Ya sepurane aku nek cah enom kek. Iya ya. Dianggep ora sopan, ya ngandani wong tuwa. Sakjane aku sing kudu njaluk warah awakmu, tapi kan kahananmu kaya ngene, aku ya apa ya mentolo karo mbae dhewe. Wah, malah enek kuwono goleki. Ngopo wis jas rene? Ngopo jas rene? Kene goleki kowe kuwi lho, Dik. Iki mang jare iki di tekoki ibuke meneng wae. Aku ki kon goleki rene iki mang. Lambemu mbok ya ditata to, Jas. Wong mbae iki lho, mbae iki lagi nandang apa ya, pikiran sing abot. Pikiran sing abot kepiye? Nek ora kuat ya selehke, gampang kok. Lah kowe iki ora krungu to, Jas? Mambeng iki Pak Demu iki lho, krungu kabar anake wedok iki arep kapesan. Kang Arif, kowe iki aja gawe-gawe iki. Kapesan kepiye? Anake wedok enek ngomah lho. Lho enek ngomah. Omang berseko ngomahe kono. Anake wedok sing ning Jogja lho, Jas. Kowe iki krungu apa ora? Krungu apa ora kowe iki jas kupingmu kowe iki cah enom kowe? Yo lagi rene to yo wis entuk kuping, salah meneh. Aku tak tekok yo, Dik. Anak sing ndi to? Ya, Mbah. Ruwono fotone, Mbah. Bocahe ben ra crigis wae ponakmu ki lho. Dik apa duwe fotone? Aku tak delok, Dik. Iki lho nontono. Wah, diamput Pak Dik dekne duwe anak ayu neh. Aku ya ora ngerti ya. Lah ngopo iki malah menteleng nyawangi fotone anakku ki? Wah, danto, lah iki ora kondo-kondo aku to dene duwe anak ayu kowe, Dik. Lah kowe iki sapa aku kon ngabar-ngabar kowe iki? Lah, maksudmu ya apa to, Jas? Tek kon kabar-kabar kowe barang iki. Ora lah, kowe ki ora ngerti dhewe to. Aku ki seprene urung tau ngrasakne yang-jangan. Aku ki yo ingin. Ya engko nek kowe ingin tak kenalke tanggoku, santai. Ora sudi aku karo tanggamu. Pokoke karo iki anakmu iki. Anakmu iki, pokoke kudu iki aku. Wis kene ndi HP-ne? Ayo, jalan kita lho. Ayo, kene. Ayo. Aku arep digo nganti to, Dik. Ayo tak jak to karo ngopi-ngopi kene. Wes Jas, kowe nek kene sik, aku tak ngebelu anakku wedok, tak kabarane. Jas, rungokno. Kurang piye Pak Demu ki? Iki lho, Pak Demu ki arep apa marani anake. Arep marani anake ning Jogja kono. Wes, ayo sik, tinggal sik ya Jas, nang kono sik. Ning kono lho, tenan lho. Anggitmu ki aku asu apa piye to, Dik, dironggo. Diampot.